nyepeda. Enggak dong, nyepeda bareng bis. Bis. Iya. Oh iya, nek ngono karo rombongan. Iya, sama rombongan tadi. Iya, anggere okay. Anggere kowe ngejak mbokmu wae aman. Aman. Nek ngebis ki kowe dhewe as. Saya nek kimpul mangkat. Boleh. Hati-hati. Iya ya, Mak ya. Heeh. Isih sekolah apa wis rabi apa sing anak? Isih sekolah. Sekolah kuliah. Yeah. SD, SMP, SMA. SMP. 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 Kelas pira? Kelas kali. Kelas loro. Nggih. Yeah. Oh, lah ya kelas loro wis kaya ngono. Lah pripun to? Lah pripun? Ayo lumrahe tangga-tanggaku serakku kono kuwi kelas loro kuwi sing cilik-cilik kae. Oh, ngoten to. Nggih. Nek kowe tak kira wis kuliah apa kepiye ngono ya. Dereng, dereng. Oh iya. Iya. Mbak Sindi Revitasari matur sembah nggih. Iya. Iki anyar neng kene, anyar neng kene. Iya. Sesuk seragame nututi. Heeh. Iya. Ya niki kula dhewe dereng tepangan lho, Pak. Mas. Sapa? Lah mau kayak ngopo? Ya maksudnya kan dereng salaman meleh ngonten. Lah ya wis. Mboten kajeng salaman ngonten. Oh ya manut aku salaman. Sing seneng wong Serawong ki jembarke rezeki. Lah nggih ngeten iki jeneng tepangan. Loh, loh, hei, kalau sini dulu. Ya. Kamu itu mau tak suruh nembang. Yo.
matur sembah nuwun. Ya mak, heeh. Iki mau lagu Pak De wis diaturke. Ya, karyane sapa iki mak kok apik banget. Karyane pepundenku. Heeh. Ya pepundene awake dhewe ing pajangan kono. Heeh. Jane iki Mara Bayu Sugati. Oh iya, heeh. Kuwi putrane Sawargi jane iki Bayu Sugati. Heeh, ya mak ya. Heeh. Mbeng iki kepareng panjenengane rak ya ngasto bareng karo awake dhewe mbeng iki. Heeh, nduk ning laladan Solo 3 kono. Ya. Ning ya aku ya rada ora kepenak kepiye mergo ngrusui karo personile sapa? Ya ku panjenengane Mas Mojo. Oh iya. Heeh, ya mak ya. Heeh. Ayo nyatane bapak murung menyang sapa? Gimbul. Oh iya. Kae kena virus basil kok ya. Iya. Dadi rada ora sehat ya mak lagi urung sehat fit. Urung fit ya. Mula ya aja dipaksake. Ya. Sindang utawa yoga barang kene urung sehat ya aja dipaksake. Heeh. Ya ora kok le mergo kepiye-kepiye ki ora. Heeh. Ning ki njogo sak kabeh-kabeh. Heeh ya mak. Heeh. Jaman saiki ki penyakit werna-werna, Nduk. Heeh. Mbole kedaden saka udut ganti merek iso dadi penyakit. Heeh. Ya kuwi sebabe rak ya mesti ya gur sepele ki mbole lara. Sepele, Nduk, gur lingguh semengi ning nggon keramik. Oh. Oh iya, basil iki nek karo hawa adem ora tahan. Iya. Ha sing mancing ning awake kuwi muntap. Oh iya. Iya mak ya. Ngaturke kula nuwun sikik mak, bengi iki awake dhewe kepareng tinimbalan eneng ngendi? Ah, bengi iki awake dhewe kepareng ditimbali sowan ana ing laladan Tasik Agung Pabean Rembang Jawa Tengah kene, Nduk. Luar biasa matur sembah nuwun. Ya ning ngatasé ming sak aku, ming sak kowe. Heeh. Ming sawahe dhewe kok teko ditimbali ana Rembang kene. Heeh. Mongko kene iki nggone dalang. Heeh. Mau sore aku karo kowe ra ya wis tak. Kowe mau ra ya wis tak jak sowan ana ngersane pepundenmu to. Heeh. Menyane iki Sigit Arianto mau wis kepareng sowan ana ing daleme kono. Iya, bengi iki penjane ya kepareng ngasto ning laladan Pati. Oh iya mak ya. Heeh. Ning alhamdulillah ya selo-selaning wektu awake dhewe iso sowan ning daleme iki Sigit Arianto. Heeh iya mak. Heeh. Ning kono disugi kopi jan. Wes. Nek ana tunggale ngono aku arep nembung tak go bali, Nduk. Oh iya. Ayo kopi larang kaya kopi larang tur rasane iki beda karo kopi daerah nggone dhewe. Heeh iya mak ya. Heeh ngaturke panuwun bae pun Ki Sigit Arianto. Iya. Sampun kemarang nyugata kula sak kanca wonten ing dalemipun mugi-mugi berkah barokah. Amin. Heeh. Mbeng iki adicarane apa, Mak? Adicarane ya kuwi sedekah laut. Kalian sedekah bumi Tasik Agung Pabean Rembang kene, Nduk. Luar biasa. Heeh. Ngaturke panuwun sartane melu jurung pandonga ya, Mak. Heeh. Wondene warga Tasik Agung kene wis kepareng ngadani, ngelakon ngadani ya kuwi sedekah laut karo sedekah bumi. Weh, luar biasa, Nduk. Heeh. Iki adat istiadat sing ora iso ditinggalke. Heeh. Iki tradisi sing ora kena dilalekke. Iki turun temurun. Ya, saka jaman nenek moyang wis dilakoni. Ya. Nek sing adus saka pesisir ya mung ngadani sedekah bumi. Heeh. Nek sing omapan ana ing pinggir pesisir samudra ana pesisir pante sakiwa tengene iki padha ngadani sedekah laut. Iya mak ya. Heeh. Bengi iki rak ya wis di sengguyung. Heeh, karo paguyuban Mina Barokah. Heeh. Iki ya muga-muga jumbuh karo asmane paguyuban Mina Barokah iso barokahi tumraping para warga ing Tasik Agung Pabean Rembang kene ya, Nduk ya. Amin mak, amin. Heeh. Muga-muga kejaba saka wis kepareng kelakon-nglakoni tradisi ya kuwi sedekah laut karo sedekah bumi Tasik Agung Pabean Rembang kene. Heeh. Muga-muga Sri Semoro bumi sing mapan ning bumi kene tansah semulur nggone ngayomi warga ing kene ya, Mak. Amin, amin ya robbal alamin. Heeh. Kejaba saka kuwi
muga-muga ya para warga ya nelayan ya petani heeh muga-muga tansah ngrembaka hasile amin nek sing tak tani ana ing darat ya dukut sewu tuh ngrembaka amin wontene sing dadi nelayan ulamipun pikantuk kathah panenipun kathah sak temah saged nguripi sak kula warga lan sak kiwa tengen lan seluruh warga ing Tasik Agung Pabean Rembang kene amin mak amin heeh sing disuwun pancen pandonga sing apik-apik oh donga iki apik nduk heeh nek donga elek kuwi ora donga meneh ning apa donga elek kuwi nyepatani heeh kuwi ngati-ati mula nek omong ya matur nuwun ya mak yo ngaturke panuwun ya satane awake dhewe melu mangayu bagya heeh wontene mengki iki wis kepareng ditimbali awake dhewe kon gelar kelir sak klosone ya nduk ya heeh iki awake dhewe nggawa kanca Wira Pradangga karo Waranggana iya nggawa Waranggana iki cacahe 8 nduk oh iya ana sing anyar siji anyar piye seragame beda dhewe wah ya engko kon ngomong ya kok kon kenalan ya mak ya heeh ora ming bengi iki tok to acarane ora wis saka ket dina Rebo tanggal 17 wingi nduk oh iya ora ming bengi iki tok ya ning tekan sesuk tanggal 28 April ya bar wayangan iki sesuk iki ana dangdut palapa weh luar biasa heeh bar kuwi apa bar kuwi ana dangdut Adela orkes heeh wah luar biasa iki gedean tenan ya terus bar kuwi tanggal 26 April kuwi solawatan majelisan ya pengajian akbar heeh solawatan dhisik kek lagi tanggal 27 pengajian karo solawatan Habib Anis Shihab sahab saka Jakarta oh ya heeh sok minggu tahlil panutup oh ya kuwi sing utama pandungane nalikane tutupan kuwi nduk ya mula pantung aku ya kuwi mau muga-muga jujur sembulur jumbuh Kang Ginayuh sembada Kang Sinetya Basuki Kang KSD amin amin ya rabbal alamin mak heeh ngaturke salam-salam oke ngaturke salam-salam wonten ngarsanipun paguyuban mino barokah miwah sedaya warga ing Tasik Agung Pabean mriki heeh panitia miwah muda-mudi karang taruna ing Tasik Agung mriki iya wae iki aku ki ya sing alhamdulillah sing padha kenal karo aku ki neng kene ya ana ya siji loro ora ketang siji loro ana ya wong aku ndelok TikTok mesti sok padha komen tak tunggu di Tasik Agung Mas Yusuf besok foto bareng oke siap ya mau ya wis ketemu neng transit ya matur nuwun yo Mak antusiasnya luar biasa ya salam-salam kanggo keluarga besar Madrasah Negeri Aliyah 1 Gunung Kidul nyuwun pangapunten iki dina iki rung iso mlebu oh iya ora apa-apa arang gawean kok ya mak ya heeh iki sindi barang iki ya rung iso mlebu dina iki iya ya ora apa-apa karang yo ngajahi kewajibane dhewe-dhewe heeh ngaturke salam kanggo paguyuban Pandakyu pamirsa live streaming YouTube dimanapun berada ya matur nuwun sanget ya mak ya heeh yo langsung wae ya nduk ya apa saka ngopo iki sikik ya saurunge ngaturke tetembangan yo ngaturke ngenalke kanca-kanca sinden sikik ya mbok menawa warga ing kene iki oke sing durung tepang nduk oh iya kon matur heeh saka sing kene sikik ngastomik mbak ya ben omong dhewe ya mak nggih ngaturaken wilujeng dalu selamat malam oke nggih wilujeng dalu selamat malam juga paring asma sinten Cindy Revitasari Cindy Revitasari yeah. Saka ngendi saking Ponjong Gunung Kidul Ponjong Gunung Kidul wah ya rene karo sapa sama bunda saya hah bunda saya nyepeda kowe hah nyepeda enggak dong lah ya, bareng apa? bis iya oh ya nek ngono karo rombongan iya sama rombongan tadi iya anggere kowe ngejak mbokmu kowe aman aman nek ngebis ki kowe dhewe as saya nek kimpul mangkat boleh
ngati-ati. Iya ya, Mak ya. Heeh. Isih sekolah apa wis rabi apa wis di anak? Tesih sekolah. Sekolah kuliah. Yeah. SD, SMP, SMA. SMP. SMP. Kelas piro? Kelas kali. Kelas loro. Nggih. Oh, lah ya kelas loro wis kaya ngono. Lah pripun to? Lah pripun? Ayo lumrahe tangga-tanggaku serakku kono ku kelas loro ki sing cilik-cilik kae. Oh, ngoten to. Heeh. Nggih. Nek kowe tak kira wis kuliah apa kepiye ngono ya. Dereng. Oh iya. Iya. Mbak Sindi Revitasari matur sembah nggih. Iya. Iki anyar neng kene, anyar neng kene. Iya. Sesuk seragame nututi. Heeh. Iya. Mbak ya eling umur. Sopo mak? Kae zombie. Mbak Sindi Revitasari wis matur. Ya. Kiwane, Mbak. Iya, ya, Mak, ya. Bengi iki mirungkan rono bintang tamune. Ya ora apa-apa. Enggak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Derek pitepangan kula anggi. Nggih, kula pun kenal. Warga mriki sing penting, ya. Nggih. Pak, Bu, Derek Tepang. Mbak pilih wonten apa ingkang kagungan putra kakung tesih nem saged dikersake monggo inbox mawon inbox. Kuwi iki malah tawa. Aku tak tawake iki. Hah? Ah wis pirang-pirang taun e. Aku ku ya wis meh 17 taun aku rung rabi-rabi aku. Wis suwe banget aku. Sekolah sik kok mikir rabi. Heeh. Ya nek mulai sekolah kok le rabi kok. Awan sekolah sore ini rabi. Wah iya. Kiwane Mbak. Wah iki apa? Iki sih SMP nduk. Apa iya? Sampun manapi nduk. Heeh. Paring asma sinten? Nggih, nami kula Niken. Komplite? Nikenesia Suprehatin. Oh, nggih. Wah. Panggil saja Supre. Supre. Nggih. Wah, jeneng apik-apik ngarep Nikenesia. HP Bayasia kok keri-kerine Supreatin. Ah ya ora apa-apa karo jeneng sing menehi dewi-dewi kok. Itu nama asma. Aplikasi. Oh, nama aplikasi. Iya, iya. Apa? TikTok. Aplikasi hijau with WhatsApp. Oh, WhatsApp. Iya, heeh. Iya, kiwane, Mbak. Iki ya cek cilik iki nduk. Oh, iya. Nderek nepangake. Iki bener cek cilik, mbok dicek. Nek ora percaya mbok dicek. Lah mbok tekan sok ya gur cilik semene iki. Heeh. Paring asma sinten, Mbak? Yo. Nggih, nami kula Yanti. Mbak Yanti. Iya, wah ayo-ayo kok jenenge Yanti. Ayo ben to kowe iki ngopo? Mbak Yanti. Ya, saking pundi? Saking Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul kek cah. Heeh, ya. Lah iya kek cah. Heeh, ya kiwane, Mbak. Sisan baik. Nggih, kula Via. Oh, nggih. Kakung napa putri? Napa nih? Kula to? Heeh. Putri. Oh, ya lah kok trajangane kaya wong lanang. Men wis dandan ayu-ayu kok ngene kok. Mau nari lanang. Nari gambyong malah kaya wong kiprah ya. Eh aku wis berusaha semaksimal mungkin lho. Iya, aja dipaido mak mesake. Ora aku nek ngono kuwi menehi spirit karo sampean. Aku ngono kuwi nggo conto Dek Sindi iki lho. Dadi sesuk iki nek nyambut gawe iki sing tenanan. Lah sampean berusaha maksimal liyane ya ben berusaha maksimal. Iya ngono. Heeh. Aja njur digawe lara ati iki ora. Kabeh iki mlaku bareng aku ya akeh kurange ngono maksude iki. Ono gek nesu kono ora atimu. Ya pujianmu ki sing maksimal to Yoan ki. Lha ya aku kurang maksimal piye ro. Lah jare kaya kiprah mau. Lha kiprah ki di anu ya lemeske ya. Pijet sesuk pijet. Ben lemes otot-otote. Iya, wis kek kiwane wis. Hah. Aku salah sesek e ngrungokke. Ora kena ngono lho. Ora ya. Ya meng guyon. Iya. Nek kanca Wiyaga karo Sindan ki pembulian ki biasa. Heeh. Engko nek medhun panggung wis ora. Oh iya. Nek aku ya ora kaya liyane kaya. Nah, sinten, Mbak? Jeh, nami kula Yoga. Oh, Mbak Yoga saking? Saking Gunung Kidul. Saking Gunung Kidul. Pangkate napa pangkate?
RT. Nggih. Oh, nggih, Bu RT. Iya. Matur nuwun kiwane, Mbak. Nggih. Sinten? Klotia. Oh, nggih. Sing dikeluhke napa? Eh? Sinten asmane? Das Putih. Sinten asmane sinten? Mbak Tia. Nggih, sing dikeluhke napa? Asam urat, asam lambung. Oh, nggih. Pipisnya lancar? Lancar. Lah nek ora lancar piye? Ayo, aku kuwi ngenake ngono lho. Ngenake kok ya kon pipis ngono mbok liyane ngono lho. Sing tak titeni kanca-kanca iki nek mangkat wayangan luar kota, iki anggere delo-delo mandek iki berarti do sehat. Mergo isih lancar. Oh iya, heeh. Nggih. Beser kelancaran. Ya, kang paling ujung piyambak. Ya. Sopo iki, Mak? Oh iki. Ya. Mbok Ratmi. Oh iya. Niku ibu kula nih Mbok Ratmi niki. Semangat mungkin jenengan. Walah kula ora dong kaya. Aku kelingan Ratmi layangan kae enggak bisa. Iya. Si paling asma sinten, Bu? Kula Bulia. Bulia. Saking Saking dene? Asline pun Lebak. Asline Lebak. Lebak niku pundi? Gunung Kidul tanggane Pak Dalang. Oh, nggih, heeh, karo tanggane Dimilali, mbuh. Iya, matur nuwun. Ya. Sinden-sinden wis do nepangke jenenge dhewe-dhewe, Mak. Heeh. Maca Nawala. Maca layang. Ya, diaturke bawa siji. Heeh. Saweran dari Pak Waluyung Gedang Sari ingkang wonten Jayapura Sentani Papua nyuwun Sri Yuning kalian Podang Kuning ya transfer nyusul wah disyukuri sik ta penting liminangkan iki wis sah ya manut lajeng salam saking Mas Bagus Jepara nyuwun Jenang Gula kalian Lintang Asmara matur sembah nuwun diaturke mbaka siji iki mau WA ya ana sing wis mlebu ning aku ya salam kanggo penyane pepundenku Ki Haji Eko Bilowo sing mapan ana ing Tambun Bekasi kono kanggo kanca-kanca Padepokan Surukubeng ya sing dikersake Ular Kambang oke ya yo diaturke siki apa Mak apa-apa Jangkuning ya sapa sing kon ngadeg ayo Mbak Via ayo Mbak minangkani tetembangan ana ing ngersane para warga Tasik Agung kene ya monggo sepati kanca-kanca wis muni kok ya. Ora aku golek sing cek. Lah to. Kowe mau pokoke miki nek cekelanmu, cekelane iki wis suarane ya pas. Ya. Iya no. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Dik. Ya aja dadi lara atimu. Lah napa? Aku ngono kae mung guyon. Ora tenanan to? Ora. Ya wis ora apa-apa, ngapurani wong ya wingi ya wis bar bodo. Terus? Kae ya nembang, heeh. Lah THR-e urung ki wingi? Boteh. Aleh. Jare arep ditransfer. Kok ket saiki urung mlebu-mlebu ki piye? Lah aku kon transfer apa wong lahmu nyambut gawe urung rampung. Meto ayahe wi urung. Ya Allah, lah kok selak hari raya meneh no. Malam minggu ora wis tak kangseni to. Heeh. Jam semene manggone ning ngarep iki ngarep Pamela aku gak muni ngono. Iya. Ha engko sing ongkos masuke kowe, engko THR-ne tak transfer. Sik, aku kok ngerti. Apa? Pamela Wonosari itu. Heeh. Gak aku rono kuwi. Nang apa? Ora apa-apa. Lah wis tak kangsen jaremu iya. Ora kuwi panggone ora bener kuwi. Apa panggone apa? Dalan rusak. Anu bakul es teh. Wis kae yo. Apa iki lanu lagune Mas Yusuf? Ya ngaturke kula nuwun sik nomor sane para warga iki Bapak Ibu padha lenggahno ing kene. Iya.
Ngaturaken kula nuwun sugeng dalu sugeng mirsani pagelaran wayangan Mas Yusuf Ansor nggih. Heeh. Niki ten pundi? Ten mriki. Yo ora Ansor ngono ulate kok elek banget. Maksud e iki alamate lho. Tasik Agung Pabean. Tasik Agung Pabean. Pabean. Rembang. Rembang Jawa. Jawa Tengah. Jawa Tengah, nggih, okay. Tasik Jawa Tengah. Iya. Niki caket pantai nggih. Heeh. Lah iki ra laut to iki, kiwa iki ra iso. Pantai iki. Pantai, lah yo laut, heeh. Pantai. Pantai napa laut, Pak? Terus laut. Pantai napa laut? Oh laut to? Pantai kuwi bibir laut. Lah iki yo bibir iki awake dhewe iki saiki ning kene ning bibir laut iki. Ah wis wis ngono. Nggih. Sampun Mas. Minangkani anu Mbak, podang kuning. Ya. Nggih, dibawani mboten. Dibawani sing komplit. Ya. Ya, mangga. Nadyan. Nadyan wujud temu. Paksi Le udut iki disuda men napase iso dawa. Le udute rantek entek e. Hah? Apa ra sumat? Hah? Apa ra sumat? Ora. Ya bener nek ora entek entek. Nek disumat lah tenan jalingi sing duwe. Iya. Agawe. Agawe teline. Podang jenar nano nano ibu bunga inga tiku nano nano nyande so dati tombo langsung seragen ge ublek utak ya. Yeah.
Enggak, ya. Mbok yo ulate iki sing bening. Wong cekuntrut. Aja ngono kuwi terus to, Mak. Aku iki ben atine iki seneng lho. Ha iya, mbok menawa saka omah iki agi ana perkara. Heeh. Bos, ngomong saka omah iki ra disangoni dit karo bojone ya iso. Heeh. Terus tekan dalan kaya ngono ora apa-apa. Karang urip ki dhewe-dhewe dilakoni dhewe-dhewe. Prinsip hidup setiap orang itu beda-beda. Ya, mulo kudu iso ngomong. Ya. Awake dhewe ngomong wong akeh, ya wong akeh ya kudu ngomong siji lan sijine. Ya, ora kena egois. Ya. Sing ping pindhone maning pamundhutane apa? Ana sirune. Oh ya, ning diselani pelok bae ya, Mak. Heeh, diselani pelok sithik. Oh ya. Sapa sing kon maju? Ayo. Dek Cindy ben minangane apa mau? Apa to nggih? Lintang asmara karo ana apa ngono nggih? Lewung apa-apa? Heeh. Jenang gula. Oh ya, heeh. Sing gayeng-gayeng sikik bae sing diaturke. Heeh. Ben Dek Cindy sing maju. Ya, sepati kanca-kanca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alon-alon. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Nggih. Niki wonten Mriki ya, heeh. Mriki. Nggih wonten pundi niki? Tasik Agung. Oh, Tasik Agung dalam rangka acara sedekah laut karo sedekah bumi, Tasik Agung. Oh, nggih, sedekah laut karo sedekah bumi. Iya. Konsepe pripun ta, Mas? Sedekah niku maksude? Sedekah laut. Sedekah laut. Lah ya kuwi ngaturke panuwun ngucapake rasa syukur marang ngersaning Gusti Allah mergo hasil panene melimpah kanthi anake sedekah laut. Ya. Kuwi nang kono ya isine pandonga, ya pandonga. Ku kedepane kuwi lho, Sin. Nggih. Iya. Dong ora. Padhong. Iya. Ya niki kula dhewe dereng tepangan lho, Pak. Sapa? Lah mau ke ngopo? Ya maksudnya kan dereng salaman meleh ngonten. Ya wis, mboten njing salaman ngonten. Oh ya manut aku salaman. Sing jeneng wong Srawung ki jembarke rejeki. Lah nggih ngeten iki jeneng tetangga. Loh, loh, hei, hei, kalau hei, sini dulu, sini dulu. Ya. Kamu itu mau tak suruh nembang kok malah pergi. Aturaken selamat malam buat Pak Roni. Heeh. Nggih. Guru kula, guru Jodipati. Sanggar Jodipati. Iya. Oh, brojolane Mas Roni to. Heeh. Nggih. Wah, elek usulane ra mutu. Iya. Sapa sing kon duet karo Dik Sindi? Anu ana Mas Juang. Oke. Okay. Oh, Mas Juang. Mas Juang. Mas Juang sing pundi, Mas Juang? Itu ya. Nah, itu tuh dah. Yang ada andeng-andengnya itu loh. Yang ada andeng-andengnya. Oh, yang di pipi itu. Oh iya, nek senyum, oh. Nek senyum ra yo manis to. Manis. Manis kayak gula ya. Oh. Ayo Mas Juan, kita duet berdua. Ayo Mas Juan. Ayo Mas Juan. Ayo toh. Thank you.
Wah, bagus ya. Dal. Pripun, Mas? Niki kenalan boten pangling kenalan se- ya, Cindy, siapa? Cindy Mas. Oh, ya. Cindy, kamu siapa? Ya. Kok anu ta Mas? Kok tremor ta? Mbok aja tremor ngono lho, senengane kok tremor. Ya gini. Tremor itu bukan cuma tangannya. Lah apa? Lah yang ya, apa? Sikilnya apa? Juga tremor. Oh, cuma sikil sama tangan. Ya, sikil saya kan ada tiga. Yang mana aja? Yang mana aja? Ya ini. Terus yang mana? Loh. Dua ngono kok. Ya diklampeki no ben ketok normal. Jangan lama-lama toh. Lah gimana toh? Lah kamu lho enggak mau lepas. Iya. Senengane cok. Enggak mau lepas. Enggak mau lepas. Lepas ini lho. Ini namanya udah kacep ya. Halo, halo bojoku. Halo bojoku. Ora sida aku ngene iki iki. Halo bojoku. Iki Mbak 6. Oh ngono, Mbak 6. Tak kira lo bojoku iki njuk ngapura iki meng guyon malah. Lah kan ngene kan bapak anak to Mas, bapak anak cara-carane niku Mas. Saya ambo jadi bapak doyan sama anak. Lho kok ngono. Bapak yang enggak baik itu kayak. Iya, baik to. Anake juga enak soalnya. Enak diapain? Wah, yo jujur-jujur banget to kowe iki kok. Aku masih polos lho Mas. Iya. Halo, halo, Pak Gus, Pak Gus. Pak Belke lho. Kula nailing. Nembang Mas Juang. Napa, Dik? Aku ki sik, ki kan jenengan ki apa nyengkuyung aku nderekke aku rak ya wis suwe banget. Yo, ketaku lagi ipil-ipil bamban-bamban latihan mayang jenengan pun rawuh. Heeh. Nyengkuyung kula. Ora dhisik sing natur kula. Beh, ora kebalik, Mas. Nggih. Mboten kebalik. Tur kono. Heeh. Sok Mas, kalau mangsane aku duwe rezeki. Nggih. Iya. Aku arep menehi penghargaan karo jenengan. Aja didelok bentuk aja disawang jumlahe. Lah kula, kula kan lagi wae. Baru lah nggih, baru harus sedingi ana apa ngoten. Biasane kan ngoten iku ta. Ayo sesuk tak nehi. Oh iya. Napa niku, Dik? Napa niku, Dik? Ya wis ana sing jeneng surprise itu enggak boleh dibilang-bilang. Oh, oke. Okay. Niki kula kan nembang napa? Lintang Asmara. Lintang Asmara berdua. Kula mboten pati apa. Semangat, Mas. Cakepane, Mbak. Cakepan, cakepan. Tak anu wae, Mas. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Gak punya. Pasare sinten-sinten iki nek. Karo aku nduwe rasa ndem-ndem. Kowe nek do seneng karo aku iki. Kayamu, kayamu. GR, GR. Ya. Ya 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 ya. Ayo, guys. Ya nungguin ya. Ya nungguin ya. Iya, aku sukanya nungguin. Nih tak goleke cakepane, lho. Nanggo HP-ku wae. Ini udah siap siaga ini Mas. Lintang Asmara. Iki cakepane pun kepake. Wis kuwi to. X N. Hei. Weh, weh, apa ya? Sindi dang ta kowe? Enggak. Loh, paham. Muridé Mas Reni niku materi ku kabeh. Weh, weh. Senengane kok gaya ontran-ontran wae. Heeh, ya wis ya, Lintang Asmara. Ya ta. Padarene to Mas. Yeah.
Sabar, okay. Sabar. Belum. Oh, sudah toh. Bintang tamu Mbah Waloyo, Mbah Waloyo. Ceritane Mbah Waloyo. Heeh, Mbah Waloyo nek mingkem ra kaya apem tumpuk kowe. Barang kowe niku anake jan. Oh, anake. Pun nggih, gentosan nggih. Iki mau ana panitia sing nyawer rokok nggih. Rezekine. Jan. Ah, serik ya hatimu. Iki mergo duet karo aku lho, Mas. Iya dong. Iya dong, aku kan pembawa rezeki. Iya, kamu nanti tak kasih sendiri. Kasih apa? Kasih ya, apa? Ya nanti dong. Beneran ya kalau bohong tak parani nyang omah? Iya, parani aja enggak apa-apa. Seneng aku. Tapi jangan kaget ya arti omahnya Mas ini. Iya, nanti kalau di rumah saya udah dirajang-rajang ya. Saya dirajang-rajang apa nih? Oh. Wis lah traveling senengane tekan. Nggih, pun nggih. Oh ya sudah. Heeh, wis kayak lega Mas Juang. Enggak ngerusak suasana kok. Ki mau ora nek pargo-pargo ini nggih. Oh, ora. Ngono ning kik-kik kono. Ya udah. Ya terima kasih nggih Mas, sampun dipinangkani Lintang Asmara. Iya, ya wis diaturke ya Mak ya. Heeh. Mana pamulutan juga. Heeh. Ki mlebu akeh banget layange, Nduk. Ya diwaca mbawa siji. Yang sawer Pak Waloyo sudah transfer 1 juta minta 2 lagu Sri Uning dan Podang Kuning. Siap ngestaken dawuh. Ya. Dibagi wektalipun Sri Uning mengke nek goro-goro. Ya, Podang Kuning pas limbukan ya Mak ya. Heeh. Dadi ben enak ya. Mergo Sri Uning karo Podang Kuning kuwi nuansane meh padha ya. Dari panitia pabean sik iki tak wacane wo ya. Nyuwun Ladrang Gajah Sinowo nyuwun pangapunten Pak apa? Ladrang Gajah Sinom mereka kagunganipun sederek-sederek pepundhen-pundhen kula senior-senior kula warga laras ya menika anggitanipun Ki Joko Porong ya kene menika ugi sampun wonten hak ciptanipun ya dadi mengko nek ngoneke ning kene ya kuwi nuwun sewu mengko bakal ana hak ciptane lan ko dadi ora prayoga ya Mak ya ora apa-apa diganti nganggo apa ngono seraginan-seraginan heeh engko tak ganti dangdut lho. Heeh, apa? Gambir sawit. Oh iya. Ya. Wingi nek pengamen mara ning omah, aku request gambir sawit. Dipinangkani ora, mbuh malah mumet wong. Sugeng dalu Mas Yusuf ya selalu. Amin. Ya. Kula busri rejeki saking Temanggung nyuwun mari kangen. Ya, mengko nek goro-goro. Heeh. Mau yuyon-yuyon sore ya wis diaturke kok ya, Nduk. Ya. Ono sawirane, ono. Assalamualaikum, selamat ulang tahun PDKYA penggemar dalang Yusuf. Oh ya. Ansor cabang Rembang. Matur sembah nuwun weh, terangane kene yono. Paguyupane yo Nduk. Alhamdulillah, Mak. Heeh, iki piyai-piyai sing padha tresna karo budaya wayang kulit. Ya. Matur sembah nuwun, cabang sing pertama. Ya, semoga tetap jaya, sehat-sehat wal afiat. Amin, amin. Gangsar rezeki. Amin. Tanda tangan dari Mas Admin, menyaipun Mas Jumedi, sak anggotane. Ya, anggota 1 tahun 4227. Weh, oke, wis 4227. Heeh, weh, ya luar biasa, Nduk. Ya, matur nuwun disengguyung. Heeh. Diaturi gending apa kuwi mau lagune ninggal katresnan. Oh ya wiso tresna. Oh ya dipinangkani mbok siji Mak. Oke lho ya ana Mbak Niken sing durung jumeneng. Oh ya diaturi ngadeg. Heeh monggo Mbak Niken kula aturi jumeneng kajenge saged menjumenengkan. Oh ya gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Oh iya, dari rumah aja apa dari kos-kosan ini tadi? Kok kos-kosan lho? Hah? Kok kos-kosan lho? Sampean di sana arep entuk wong gini, arep entuk piyai gini. Oh.
kok nek ndi-ndi kok ono apa to iki ngrembug arep entuk piyai kene kok tekan Pak Pardi jan ramu tu tenan e guyonmu iki jan kuwi menungso ora umum kok ora umum tenan iya jan sok udu dhewe lho karepe arep asik ning ternyata asik sendiri dia itu dia itu punya dunia sendiri dunia lain deh. Mantan dawuh. Ada mbak nih kan. Mereka menangkani tembangan dari teman-teman PDKJA penggemar dalang Ki Yusuf Ansor cabang Rembang meriki. Oh ya, cabangnya di mana-mana. Hah? Cabangnya sudah di mana-mana ya. Nek aku iya, nek PDKJA ne mbuh. Pusatnya di mana itu pusatnya? Pusatnya di mana ya? Kayaknya ya di sini ini. Oh ya. Iya. Iki diaturke wisa tresna. Ya. Diaturke wisa tresna, nganggo bawa ramak ora sah. Saniki. Heeh. Sesuk-esuk ya ora apa-apa. Dintantani saiki ya. Ya, mangga kanca-kanca wisa tresna. Tau. Sindan-sindan ini nek kelebon seafood, nice. Suarane ngentar-entar. Iya. Nah, yo biasane mangane jangkrik. Biasane mangane kulupan jongtela. Walang-walang. Biasane mangane walang. Iya. Mriki wau. Nek rak sampean iki rak nek karo seafood kan alergi to, Mbak? Nggih. Ya nuwun sewu bukane kok kepiye. Ketahanan tubuh kan beda-beda. Iya. Aku dhewe nek kaya mangan bangsa uler ngono ku ya alergi. Ya alergi. Aku nek uler malah ora alergi. Ora. Ora to? Ora. Uler jedung ora alergi. Segala jenis uler. Oh, sing jembrak barang kae ya. Ulat bulu uler gatel kae ra jembrak. Heeh. Ha iya. Kae ya ora alergi. Ora. Malah ngelemoke nek. Ha iya. Nek kelebon siput aku sok gatel. Heeh. Nek uler malah ora. Oh ya, siput kan sak jenismu to. Kok sak jenis? Dadi iki bertolak belakang cara medan magnet, kutub magnet iki utara karo utara dadi ra judu. Iya. Bungasane ya. Bungasane.
Jangan semangat. Wajah. Bocah sih. Iki urung disapeh kabeh lho. Apa iya? Arep mau sapeh apa? Lah yo ora ngrusaki kembongan nek sembrono disapeh. Loh, nek anak wedok kuwi rong taun iso disapeh. Kuwi nek anak wedok. Wedok anak lanang mbok tekan umur 50 ya ora gelem. Oh. Pak Parti nggih dereng disapeh. Wah. Nek kuwi wis. Ampun. Aku Pak Wardi ki wis pidakan 5 kok ya. Heeh. Ning tesih tesih dereng disapa. Engko tak salah susu nek Pak Wardi ki. Sing diunjuki susu kadaluwarsa. Ya. Pungkasane dirampung nggih iki? Hah? Dirampung nggih? Are ora rampung ya ora apa-apa. Ning rak ya etise iki ya dirampungno. Lah nek are disuwe-suwe. Oh iya. Gak apa nih kan pungkasan nih bisa terus nulis diatur ke ya mak ngatur ke sing rada halus ya sopo sing kon maju ya nek halus ki ya spesialis e sopo Mbak Anggi. Oh ya monggo Mbak Anggi disepoti. Monggo monggo Mbak Anggi. Oh ya apa-apa. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Nggih. Okay. Jan ana piyai kok le alus ya. Dhisik dhisik nek bayi disetum mo. Ngawur. Ngawur. Setum yo gepeng. Nah ning ra alus lho. Oh iya. Alus njobo jero nek Mbak Anggi iki. Apa iya? Heeh. Hah, Mbak Anggi ki kuwi tenan, Nduk. Apa? Angger ana wong ngomong seru sithik kasar sithik kuwi Mbak Anggi keloro-loro. Oh iya. Kuwi bukti hatine Mbak Anggi ki hati emas, tenan hati emas. Oh iya. Mbak Anggi ki Mbak Anggi ora dibayar sewengi wae trimo. Oh iya. Wah nek kuwi beda, Mak. Heeh. Ya ngaturke lelagon. Heeh. Menapa? Jenang gula, Mak. Iya. Anu wae ding caping gunung ding sisan li selindro. Iya. Caping gunung lho apa jenang gula? Caping gunung bae. Kira yo alus. Nah, saben bengi nyawang konang
tak ewangi men karo jenengan leren, Mbak. Nggih. Okay. Mau neng bis rak wis karaoke sedalan-dalan. Aku krungu. Kan men ra ngantuk. Yen memacang mung karo janur kuning kembang bae weton gunung pacitan sarwi jenang panas hutan panas hutan panas aling-aling caping gunung misoa capek natian waton saratowo lanang minumane banyu bening. Nah, monggo Mbak Anggi. Yeah.
pancen sinden ki ndek karakter dhewe-dhewe ya ora mung ning kene ha we apa sindene Mas Juang ki ya padha ndek karakter dhewe-dhewe ha kerawitane Mas Juang ki apa mak aku lali tumpuk laras oh ya tumpuk apane kuwi lho nek Mas Juang ki nek mingkem ki wagu oh lah iya kae tau dinaiki garapan rada angel ya kon fokus ini harus fokus ya saka pelatihnya muni ini harus fokus ya fokus sama iringan enggak usah fokus sama yang lain ya nah, Mas Juang kangelan wong arep fokus mingkem we angel ora ayo anu de dewe-dewe ya mak ya heeh caping gunung wis diaturke nduk ya ana lewung ya sapa sing minangkani Mbak Yanti ya ben ngadeg mak ayo Mbak Yanti jumeneng Mbak Yanti ya sepati kanca-kanca Dalam. Sugeng dalu Bu Yanti. Nggih. Bu Yanti ki nek cerakku kono. Heeh. Bu Yanti ki dokter jabut gigi. Oh iya. Bu nek ki dokter jabut apa? Ki jabut liyane. Heh? Wah, bahaya lah. Aja. Tu nyabut ki yo sik ringan-ringan wae. Oh iya. Kaya to suket. Nek nyowo kabutan. Oh iya. Senenge nyabuti sik ringan-ringan wae. Nyabut selilit. Nggone lah nggone wong-wong kuwi to jabuti lah nggonmu to jabut ra. Eh. Nggonmu dhewe to jabut ra. Ya ora no, aku kan tukang cabut. Dadi sing tak cabuti ya ngene wong-wong. Ayo ben nyawang untune iki ya jabut kok. Eh. Kamu mau nyabut? Minangkani lagu, Mbak. Nggih, ana ngersane para warga ing Tasik Agung kene. Ya. Lagune Liwung. Oke. Okay. Biuh kon jadi lancar. Wah iya, sampean nak pemain jadil to. Grupe jadil jenenge apa? Apa ya aku radong aku. Seruman demit to. Biasane Yanti Praneso, ya ora wangun. Apa kuwi artine kuwi? Ya jenenge Kudo Praneso no, terus garangan sekuat ana. Mbok nek sampean grupe sampean apa-apa luwak apa-apa. Iya, dipinangkani Mak Lewung. Oke, monggo kanca-kanca Lewung. Hey!
ana sing nyenggake jaranan jaran. Kuwi ndek ninggal katresnan, Bro. Ya ora apa-apa karang kelalen. Hooh, sing dipikir ki ninggal katresnan bae. Hooh. So, kae ditinggal ning ndi ning ndi kok? Ora, dhek sing ninggal ning ndi ning ndi. Lah iya, ae maksud kowe kuwi. Dhek pelaku mulo ngelingi karo lakune, jumbuh karo suasanane. Iya, gaweane ninggal. Ya, Sabto Pandito. Ya. Apa nih lingkup jalan apa? Lo banter rindi gak bingung aku ya. Lo sing rause, congi ngono kuwi kok. Kadang rindi, kadang banter. Rindi ini tinggu ambil napas. Rindi gue ambil napas, leren sih kadang ngolong mandek iki. Saudutan ngono. Oh iya, aku tuh latihan ngono kuwi ya. Wah iya, aja monoton, aja njur. Aku kuwi banter kok banter. Banter ini nek wis kari ngono. Oh ya, njaluk nek sarep rampung banter. Lah iki kok banterin di banterin. Oh ya wes ini di banter ke wisara perambung. Perambung. Ya. Ya. Sabda Pandita Raksa. Banter mengge-mengge. Ora yo padake. Mboten banter kelaran. Hei. Apane lho? Lah kan sampean dasa murah. Lah sing ngendang kuwi ora kelaran kok. Lho ora maksud iki sampean nak dasa murah, nek jogate banter. Eh, dasa mal, dasa murah. Lha apa? Sam lambung. Wah, sam lambung. Iya. Eh, sampun. Mumpun gek lenggah. Iya. Moga-moga putrane sesuk nek lahir kakung dadi dalang. Amin. Nek lahir putri dadi dalang putri. Amin. Iya,
apa lagi ngerbini Mbak Yanti? Wah iya. Umurnya biro 10 sasi. Ngono kon jatil lho. Kokean. Ora ora normal. Tangga kuwi anu ya. Iki ora kok jenenge Wadin lho. Apa? Atakon aku sing meteng apa hamil umur 17 tahun itu normal tidak ya? Wah, tidak normal. 9 tahun itu paling normal lah, itu kok sampai 17 tahun. 9 bulan ayo 9 bulan. Oh normalnya 9 tahun kira ya edan. Gembol dunya apa kok piye. Ninggal katresnan durung dipinangkani, Nduk. Sapa sing pinangkani? Mbak Yoga. Oh iya. Ben dipinangkani. Monggo Bu RT tindak ngadeg berdiri, silakan. Sepati kanca-kanca. Ya sepatu ini lagu-lagu sing slow-slow santai. Sugeng dalu Bu RT. Sugeng dalu Mas Dalang. Mau ngejok ke anu nggih? Pompa air nggih. Teng anu BPBD. Iya, mau neng dalan telepon. Heeh. Iya. Iya, ngaturke lelakon Mbak Yoga. Nggih. Ninggal katresnan. Nggih. Siap. Njaluk slendro apa pelak? Sik biasane wae. Oh ya pelok biasane pelok kan ya nduk. Iya sing biasane wae ora sah diwawahi. Oke, ya. Nah, ninggal katresnan kanca-kanca. Oh,
Amun dipinangkani ya. Ayo nduk, kripik gedang kripik telo sithik edang padha rata. Ya. Engko go jaket disambung nek gara-gara engko lagu-lagu dangdut dangdut nek gara-gara. Oke. Gimana ya wis dangdut dangdut oke banget. Oke banget. Ya. Iki meh kabeh sindene ngadeg mau. Ya. Dadi ki ana pirang lagu 0 4 6 6 lagu sing diaturke. Ya. Mengko gara-gara engko gara-gara ngadeg kabeh sindene. Oke, Mak manut. Oke. Kae negara Ndarawati Kurawa do gelar baris. Ya. Kanggo keselamatane kawula Ndarawati muga-muga slamet ya, Nduk. Ya, Mak. Heeh, kirim patekase kanggo para pundhut dalang ya, Mak ya. Oke. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para pundhut dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Ya, amin. Matur nuwun, ya. Ayo, ya, budalan ya, Mak ya. Heeh. Diat padha-padha ning, ya. Mundur Sang Rekyana Pati. Undang ing Prawadyapala samya sawe ka. Nyong swaraning pendeberi ku para kurnangga lawan pasor tambor yang suling pepanden talutak bandero miwa kakondo mawarno Parno pindo celetian pung kasri kawuryan grek-grek suarane kutho waneng arek makala hanya loka andiro ono pikaraku milar Usuma tali tat mulat sanco tajin sing ongo pangreng turangga kutawastan samaran kabeh kena ka purpo
mung cek mung cek yakso teman ngurut saking mananggi lana kolong kekolongan bubar kang samyoni ngali oh. Saranya kumuruk munyo benda sesautan kang kinaryo Jalan sama siapa?